Bismillahirrahmanirrahim. Saiki bayangno misale, kowe iku melarat buruhe wong kafir sing anti Islam. Rungokno nggih, kowe melarat buruhe wong kafir sing anti Islam. Di sistem politik negara yang anti Islam. Kowe iso bayangno nglakoni salat? Mboten saged, kan? Bagaimanapun kita nyaman sholat di Indonesia mergo pejabat sholat. Kita yo ora buruhe wong kafir sing nglarang sholat. Artinya kita sekarang sholat nyaman barokah adnal mal, ada sistem sosial, adnal jah, sistem apa saja sing menopang sholat itu gak dianggap masalah. Lah, saiki suratul masalah iso mbok walik, jajal ae saiki kowe urip ning Timor Leste misal. Duwe majikan sing nganggep sholat itu masalah. Ada sistem negara misalnya yang nganggep sholat itu masalah. Kamu kangelan kan sholat. Nah, makanya lah terus saat musim ngeten iki terus ada sistem demokrasi. Begini misalnya surat masalah. Wong Islam dukung demokratisasi agama itu untung ta rugi? Orang yang kayak Gus Dur, orang-orang kelompoknya Gus Dur dulu berpikir untung. Untungnya begini. Jika non muslim diberi kesempatan beribadah di Indonesia, maka imbasnya muslim yang minoritas di mana-mana juga diberi kesempatan. Sebagai imbalan mereka di dunia Islam nggak diapa-apain. Tapi orang-orang yang ekstremis enggak, cara berpikir berbalik. Ya enggak. Kalau kita membiarkan non muslim ibadah, artinya membiarkan kesyirikan. Terus jadi ijtihad sing liar. Tapi kita tahu kan, di Ukraina misalnya orang Islam tertindas, di Myanmar, sing ini, Myanmar teng daerah ini sing nembe Rohingya, nanti di Thailand di Patani, ini tenggene Phuket ya. Macam-macam lah. Terus di Singapura apa di Filipina itu dulu yang kelompok apa itu? Mindanao. Ini terjadi efek domino kan. Ya, kula mboten bener teori ini Gus Dur atau siapa-siapa ndak, ini saya cerita. Setelah ada begitu terus itu tidak hanya Gus Dur, zaman Ibnu Khaldun sudah bicarakan itu. Di kula baleni malih, jadi kula suwun sampai nak seneng duit nggih monggo mawon, anggap mawon iku adnal jah wa adnal mal sing dadekno kowe iso nentokno salatem. Mergo kowe nak buruhe wong kafir gak iso nentokno perilaku agamaan ndak, hanya gara-gara terlalu miskin. Lho, kula niku ngrasakno, kula niku kiai, Kang. Kula niku kiai tenan. Sering dikeluhi santri sing melarat terus buruh teng Cina. "Gus, kula niku biasa, Gus, goreng daging babi. Niku kula jek ra tersiksa. Tersiksa kula niku nak dikengken ngeterno anake sekolah teng gereja. Dan kula cilik kula niku mondok." Tapi barokah melarat nasibnya ngoten niku. Saya punya cerita lebih ngeri lagi. Ada temen miskin buruh nenggone wong itu, wong ya non muslim. Dia agak perilaku sosialnya kacau gitu. Biasanya dia ini mau cukup kon ngeterno ning nggon maksiat. Suatu saat bangkrute itu tenanan. Dikai kunci mobil, pokoknya golekno paling ayu. Terno ning omahku, waduh, tau ngaji Fathul Muin wong itu piye jajan. Dia lagi sadar, methuki kula nu nangis. "Gus, kula niku kualat mbek hadis kadal faqru ayyakuna kufron." Fakir itu mendekati napa? Kekafiran. Mboten iki sing melarat-melarat ben tobat. Nak melarat temu ya rada musibah ben roh maksudnya. Mboten iki urusan hukum, ora kok nyinggung wong melarat. Dulu dia itu pernah janggal dengan hadis itu. Wong Nabi biasanya dawuh ahyini miskinan, kepengen melarat, kok iki kok muni fakir ku mendekati napa? Kafir. Dia ini janggal kok. Kok Nabi kesane arogan? Biasanya Nabi ku bilang melarat iku ora. Karena dia melarat kepengen dibela Nabi. Dadi roh hadis kadal faqru ayyakuna kufron niku janggal deh. Bareng ngalami nasib ngoten tangisan deh. Walhasil dia metu gak kerja, terus metu kula mbek nangis. Kualat tenan, Gus, kula. Dan ini cerita, sama rasa tersinggung, cerita hukum. Berarti kalau sekarang umat Islam berpolitik itu baik karena lewat partai Islam umat Islam itu nanti sholatku gak aneh. Wis anggap aja ben sholatku gak aneh. Kowe duwe di kekuatan sistem sosial yo baik, tapi kabeh nggo jaga keberlangsungane sholat. Ora hadzun nafsi. Sanggep ae duwe dhuwit nggo ngenakno aku nak sholat ora ono sing nglarang, tapi nak dhuwitku gantung wong sing ora sholat iso wae aku dilarang sholat. Iku ya wis masuk alladzina immakkannahum fil ardi aqamus sholat. Di kula suwun sampean sing melarat. Ya cita-cita wae duwe dhuwit sing dadekno gampang salat. Lah nek sampean wis betah melarat, tapi kula melarat lah salat teng mriki lancar ya alhamdulillah. Jadi kan gak masalah kan, gak ada akibat apa. Tapi ki aja mikir ngono, gara-gara melarat tem wis turunan iso wae anak sing buruh. Sebenarnya ngalami hal yang tidak kamu ala. Ya kan mungkin saja saking kowe melarat terus anak sok ben buruh ning Jakarta, sing roh sapa? Buruh ning wong sing ora salat. Ojo kok mentang-mentang kowe saiki gak ngalami, gak mikir anak, lah itu termasuk harus kamu pikirkan juga. Niki syariat. Kowe kudu mikir apa وليخش الذين لو تركوا من خلفهم napa ذرية ضعافا خافوا عليهم. Tetep kudu mbok pikir. Mulane ketika Kanjeng Nabi, beja-bejane wong iku sing duwe dhuwit utawa pangkat sing يتحصن به من دينه, sing iso nggo bentengi napa agama. Anak kowe nglakoni ngono demi anak iku tidak ngurangi zuhud. Bahkan kok Nabi Khidir dadi panitiane anake sampeyan. Iku sing diceritakno teng Ashabul Kahfi, ketika ana cah cilik anake wong soleh, abahe kapundhut. Abahe sempat nyimpen mas batangan, eling-eling gene. Dadi dhisik ana wong soleh mati nyimpen mas apa? Batangan ora. Tenan iki mas batangan ora mas. Disimpen teng tembok. Suatu saat tembok ini badhe rubuh. Konsekuensine nak rubuh mas batangane konangan. Nak konangan dipek wong dolim. Dolim. Lha ape rubuh ditata Nabi sinten? Khidir. Nabi Musa protes, wong karuan tembok ape rubuh kok mbok tata, padahal penduduk kene iku wonge nakal-nakal. Terus jawab Nabi Khidir seperti وأما الجدار فكان لغلامين napa يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. Jadi fatwa-fatwa zuhud sing berlebihan wong ra oleh nabung ngomong kosong, tak jamin. Itu ditentang oleh ulama-ulama syariat. Karena di cerita Ashabul Kahfi ini jelas kan, wong soleh nyimpen mas batangan ning tembok demi anake, keberlangsungan kesalehan apa? Anake. Ternyata dipanitiani Nabi Khidir supaya mas ini gak jatuh ke tangan-tangan orang zalim. Toh orang ini ketika nyimpen tetap disifati Allah وكان أبوهما صالحا. Iku nak nunjukno nak wong soleh nabung iku gak ngurangi kesalehan. Tapi rasah mbok mafhum mukhalafah, nak ora nabung ora soleh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, ora usah ngono, ora usah mbok jero-jero. Pokoke intine iku ana ayat wong soleh nabung iku gak ngurangi kesolehan. وكان أبوهما صالحا. Saiki wong do ora ngalim, sing fatwa zuhud berlebihan nganti wong sawangane duwe dhuwit dosa. Padahal mau dukung awake dhewe, paham nggih, sing fatwa iku dukung napa? Awake dhewe. Keliru, pokoknya barang gak berlebihan keliru. Lah sing seneng donya ya berlebihan. Nganti miliaran pun gak jelas hitungane. Ya nak cara kula sak sedengan ya, misalnya sak rogen mati ya warisan piro kan? 50 juta. Piro? Mesin bubut. Mesin bubut tak anake cek kangelan. Maksudnya saya kangelan ngerjakno. Nak emas sak karek ngedol lho. Mboten, sing bener ya emas utawi ya tabungan lho. Mesin bubut padha karo ngeke penggawean. Mboten, kula setuju mbek fatwane Ibnu Khaldun karena berdasar sejarah itu enggak ada nabi kecuali dari keluarga terhormat. Nah, terhormat itu tadi terus kata Imam Ghazali sebetulnya ada harus terhormat kamu jadi presiden atau bupati. Ada أدنى المال, ini rumah tenang. Ada أدنى المال atau أدنى الجاه yang يتحصن به من دينه supaya bisa menjaga agama. Nah, sekarang kalau pertanyaannya gimana, Gus, kalau globalisasi itu tadi? Jangan-jangan misalnya kalau kita ngobong gereja di Indonesia misalnya, terus masjid yang minoritas di negara lain diobong sebagai balasan perlakuan umat Islam mayoritas di Indonesia, terus gentiran Islam sing minoritas di negara lain ditindak. Itu jangan-jangan kita termasuk sebab, dan teori itu juga sah. Wong Pangeran yo momoh tenan, cara ora Pangeran yo kapok tenan mbek teori itu. Cara ora Pangeran. Banyak niku nyata. Wong sahabat tuh jenenge sahabat anyar-anyar Islam ge over. Dados Ruhin Mustafa seneng-seneng keluar atau over. Saking overe bedina misoi gereja, misoi watu Pangeran niku. Jancuk, watu kok disembah. Pangeran nopo watu, jancuk watu disembah. Akhirnya wong kafir malah sepi, jancuk pisan Pangeran. Pangeran akhirnya kena kan? Pangeran ya Pangeran Allah akhirnya kena. Akhirnya ono syariat anyar. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Mat sahabat temu aja oleh misoi pangerane wong kafir. Korbane aku mati. Jadi jangan kira semangat tuh. Misalnya kayak Ruhin terus semangat ngiyakno aku, ora ngiyakno kiai liya, aku ada mau kiai akeh. Dadi kabeh, melane Nabi nate dawuh la yasubbur rajulu abahu. Wong jogeman misoi bapake. Sampai Nabi dibantah, ya Rasulullah, wa hal yasubbur rajulu abahu. Mosok tiyang misoi bapake piyambak. Terus Nabi jawab, yasubbu abar rajuli fayasubbur rajulu abahu. Ya misoi bapake wong, akhirnya bapake dekne dipisoi. Ya mau misoi pangerane wong, akhirnya pangeranem dipisoi. Lah, pangeranem ku sapa? Ora Allah kan? Nah, sistem global itu ya teori itu ya mungkin. Jadi kalau Anda berbuat baik sama agama lain, mungkin agama lain berbuat baik sama